Kayak sapa ya ketak-ketok wong ning kono kae. Loh, apa digawe gen anu ondone iki. Gila iki ondone. Weh, ondoku renek. Hei, ondoku aja digawa mlayu, hei. Woi. Woi. Piye lek aku medun nih? Mencolot bro, mencolot to. Ondone. Mencolot to. Balen ondoku, woi. Wegah, Bro. Mencolot to, mencolot to. Bongko iki kancamu. Ayo, woi. Wes luwara.